Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu haro so imah. Wah. Ayo. Maai. Apa nang ndi lagi? Apa nang ndi? Jalan sana. Jalan. Oh, jalan. Sama siapa? Teman. Jalan sama teman-teman. Halo. Oke, guys. Kita tunggu teman-teman. Pulang pagi jalan-jalan. Boleh besok terus karena sekolahnya dijajari, guys. Nanti, guys. Daripada di rumah gabut, kita jalan-jalan. Oke. Okay. Papa main sama teman. Foto-foto. Apa jalan apa? Foto. Lah lain, lain. Aku jual foto ke. Penjaluk foto ke. Ya, penjaluk foto ke. Ayo. Di tutup jongkang ora arek guys suwen guys ayo pokoknya ngir ketekan kowe randan jongkang wis ditutup entar dibuka ngir tapi ya Allah jablok apa kowe oh rupanya buka guys tapi ini hotelnya monggo Samira mas Cak bisa nak bos ora. Masak jane. Piye iki sing masak? Masak urung tekone iki. Sing masak kan. Kok iso urung teko iki lho wonge padha nang ndi, guys. Urung teko, guys. Alah. Iya, Dok. Mon. Piye jajal? Masak dhewe le? Yo. Mbak jari le? Iya. Wong digoreng iki le. Lah iku masak apa? Wis kok goreng. Oh, dalemane cilok. Mampus kowe, bakwange ora teko, guys. Kopiar pokoknya akhir ketekan wong ini kopiar lek kowe jelas. Jelas wis to. Jelas kowe. Ayo sampe tekan karo Mas. Ya Mas, kenapa? Piye? Oh tak. Ya Pak, penceng balung mengko. Nyerah. Suwen. Subuh bar teko sekolah. Wes jungok. Saya cuma nasi lagi nih, aku tinggal mau saya siap menang. Wes. Ya, ya bro. Sama-sama memang. Nah, yo, sekali kali gawe konten mah. Ayo. Ayo. Acara. Acara. Ya mbuh ya kapan. Kok dedeman rene semangan. Enak di pandewe. Kapan? Ayo, ayo. Dadi kok ngono masak ngene kono. Iya, wes. Oke, yo. Apa? Ora sanggowo, engko tak siapkan apa ngono lho, aku bawa jajanan sempak. Sempak kem tawi. Eh wis kira ndelok apa wae. Aku ndelok ae. Sing gak pedes ku lho, guys. Wis jadi yang pedes to. Wong awak koyo ngono kok ora dhewe pedes ku lho. Wah, kilonya aku ditrangi to. Iya. Wah. Jelasno. Iki mbok rempange jelasno le. Weh, jan jelasno. Engko ra mbok jelasno mumet ke pecah engko ngono kabeh. Mangkoke. Niki sing apa, Mas? Sirup posisi sing niki sing lengkap. Semuanya ada. Enek lucu-lucu ning ngene iki. Oh.
kuning-kuning sing mine enek cekere berarti lengkap iki Mas ya. Oh. Sing ana mine rek. Lho, kuah sebelah. Ya niki kuah kuah baso, kuah aci. Kuah aci, kuah aci. Oh, niki sing sing apa jenenge? Lengkap iki. Jenenge lengkap, lengkap, lengkap Pak. Nek aci niki sing kering-keringan. Ya kok gawe dhewe, gawe nang kene. Aku mie goreng Rafa. Tulis lah, tulis tulis kuah, tulis kuah. Tulis kuah. Nah, mie goreng Rafa. Mie goreng. Heeh. Mie goreng biasa. Biasae lho, Lik, lho. Tanpa saus. Tanpa saus. Heeh. Aku sing bakso aci sing enek mine. Bakso pokok enek sing enek mine. Iya, berarti Mas. Jenengan kuah bakso sebalungan, betul. Sing heeh, sing enek mine. Oh, entar mine. Mine yo Indomie ori. Indomie. Ori lah pokok komplit. Komplit. Pedas, pedas. Nyemek Pak nih kamu. Pedas. Ya, nyemek ae nyemek. Sing nyemek bo, sing nyemek pedas. Wis cae sapa kowe karep? Sapa? Pedas. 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 Pedas ae aja level-levelan. Pedas setengah. Dikonsumsi. Wes sangko dirajai kok gak pengen iki, pengen iki. Beda-beda. Berarti bakso ati. Ati ini berapa? Jangkrik, cilok kuah, bakso ati. Bakso ambek bakso aja ambek cilok kuah. Sing kono ben kono ya. Ya iki karo saya. Kok nek rek nek. Mas akhir urung tau rene Mas. Ruwet pokoknya. Lho biasane iki ya. Mas cilok kuah iku apa? Ora tau jajan. Iki ra dhewe. Enak. Bungkus. Ya bungkus. Bungkus lho. Lah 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 Mas sing wis dibungkus. Tak japlek senengane kok. Satu sayang, sayang. Oke, iki rap Mas Rapa iki. Mas Rapa. Mie goreng biasa makan dulu nih. Nek dimakan dulu. Kata engko oke, makan mie dulu. Jangan. Ini goreng lain ya, goreng. Mantap, mantap. Wow. Wow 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 wow. Mantap sekali. Yuk kita makan. Kurang, kurang jadi. Omar Gigan. Saudara ini bernama. Ini kalau biro. Kita sih masih ketemu. Ya, aku tahu juga. Mantap. Ger tenan adem-adem mangane. Mendunge peteng makme ang apa ngene iki? Anget-anget. Nyemek-nyemek. Wis ditutul. Wes ngomong ae. Lah kok nang dulu. Wes baca apa? Eh Caca nih Caca makan. Enggak tahu Caca, ayo tak tenang. Wes mbok njajal ngono. Mantap mak e. Nyar apa, Kak? Karo makan. Ya, Cil. Pinter sip. Caca ya, Mam. Dibilang mana kowe ngambil. Jam. Ya gue cek megoran. Putus. Caca dibilang ora kelmu. Tapi saya molong-molong, Mak. Tak sungguh, Kak. Apa? Level
Halo. Oh, nek nek nggih nek iki ndume ori berarti limpo iki yo. Iya, Pak. Matang. Ini sing hati-hati, ini sing khusus mimi. Nah, akan saya langsung tak kunjungi. Mbak, siapa level C ya mau? Iya, Pak. Ini jenis apa? Sawi. Sesuatu. Ini sesuatu. Iya, Pak. Nama? Nama? Baca. Ini senangannya bening-beningan. Aku boleh jauh. Aku bakso aja level 3 deh mangke kowe. Aku sesek kowe. Ya, enak, guys. Mantap, pedes. Enak. Pedes nang. Enak. Mak jenengan ngaten iki purun. Rasa keju mak. Rafa, rasa keju mak. Rafa. Rafa. Ati tulang. Ya, oh Caca pandai sekali kau. Enggak tahu kudu lagi mandi, nguci jalannya mangan dhewe kok. Caca itu pinter kok, anak pinter ge. Lis, kau minggat nang kono, Lis. Ora apa-apa nang kono nek kene malah usuk pesekan kok. Nah, jangan nang beton kan kok bakal aku tak. Berapa? Kawan berarti pas tambahan. Mas, kayak sih kurang loh. Ada bening-beningnya kayak gitu. Kenapa? Asin kayak senengane. Tak seneng loh. Mas, kalau naik mas, kan aku jalannya melon. Eh, saya ganti melon. Melon ini kayak gitu. Nah, iya kayak melon. Buat loh. Ngenanginnya loh mas, jadi buat ini. Yes, mantep please. Wah, ger. Wah, ngene carane iki bojo bangkrut iki bandare. Embo-embo nang omah metano sekolah, teko kene kulineran. Tenan, Mak. Ya Allah, kulineran dan kulineran. Kita akan cari bersama ibu-ibu mud. Cari kulineran nang dona. Mantap. Jadi senangnya cilok guys, aku senangannya mie. Kalau mie goreng ijek ke? Mulus kayak mie kucuk. Wah, ambil. Blok, blok. Rumet kayak gini. Oh, dia senangnya nasi. Pak Suaci guys, dek nek. Itu anak mulu. Mana dong? Gak makan apa? Aku mie, mana kayaknya? Gak apa-apa, dok, gak makan. Entah pora ca. Gerangan amat juga boe enak. Nah boe enak. Kayak saya makan boe. Mangan mie itu gak pakai jeruk. Pakai jeruk. Pas kecutan. Nah ini pancen ya rodok lagi-lagi sih dek ya. Iya yang ini. Menurut aku ya. Antara ini dan ini. Iya. Kuahnya enak. Ini enggak terasa. Itu pancennya ya kuah asli. Asli. Lagi kan kuah anu, gawe dhewe, bumbunan dhewe. Oh, asli. Aku nek kene ya iki. Heeh, aku yo ngene iki nek mene ini. Iki. Penasaran. Ya, iki dadi bahan. Iki ku sing mana sopo? Wes ta. Lah iki ngene aku ora ngerti kok sing mangan iki ya. Lah iya, guys. Ketemu apa ini? Ya Allah cemplok, ya Allah. Astagfirullahaladzim. Kalau seblak, makan seblak. Anda ini makanan makanan enak, makanan enak yang melegar. Ya Allah. Ini kima sampai anak. Pokoknya sampai anak yang gini ya. Oh, anak boeman, minum kau ini boeman. Ini kalau tuku. Masih tangan yang boeman, guys. Mantap ya hari ini. Nah, ini sing nyedam iki dek ne mau. Belum mak sing nggo-nggo nang belum mak original. Apa nek arani kuwi? Apa nek arani? Cilok kuah. Ngono. Nang original kok ya. Ning ndi ne? Loh, belum tahu dia original. Mantap. Oh, pepek. Pepek. Loh, kok ora korok-korok kerenan. Loh, kok kerenan. Nek original. Original guys, original kafe. Lah, wes.
Jadi aku ngono senenganku pempek. Wis tak puasa karo hak. Enak. Enak original ya pempek enak. Lah wong ki wong Palembang sak. Lah asli Palembang. Yo, kita tunggu saja kita makan pempek. Oke, wis kulineran be tambah bul kae. Tambah kuwet tiga. Pakai las ibu-ibu ki dene pernilai IUT. Yo, yo ora tak video, guys. Yo bareng-bareng terus kae makan. Wis daging isine mie. Awake iki isine mie. Awake sama apa ya? Wis awake pasti tunggu. Ditunggu Pak ya. Wong saiki sing dikuwi lemu-lemu ama. Yo. Laku dewe we. Sing aku ning kono karek sapa? Aku jasu. Tak cuwe pak rek. Dewe dewean ku. Dilek dijaluk jebokane ge. Apa ne? Wis ayo. Oke, guys. Oh, wes wang-wangan kok. Wah, sega menek kok salahe bature do wis bar dene jeblok dewe kan. Ya Allah, ruwet-ruwet. Iya, kaya negara dewe, guys. Apa deh nih? Bakso kan. Bakso. Syukur saya pesen ora nolak dia baturi ayo. Sok kayane. Ora bisa pesenane. Ora bisa pesenane. Enggak masuk benda sih. Salam syukur di sini. Di sini sukses cangker. Ambil mochi telur. Apa ngaji tengok kayak gitu ya. Apa kowe? Ya Allah jelas. Lah kono. Kono kene mbah. Nah. Nanti aku mati kayak ayo. Lah gila apa? Wow. Nak kuat atamu. Eh, anakku. Ini jare pendinge. Eh, pedes iki. Oke ya. Kenduren iki. Kenduren banget. Lah, lho. Ana cah iki kemeturan ae. Gula durian di keso. Ben kita nomeh sebenarnya murah. Halo mana. Ben kakak mama lagi lek dia berencet tapi. Lu apa yang mau? Iya. Iya. Enggak oleh penanda. Kakak rakam. Ada ini, wong murep iki dikira mah. Sampai sampai permane kan tadi kira sepil apa? Listriknya apa? Alah, kok gak pate duwe ngene iki Omah Hanaswi. Oh, Hanaswi. Ini kok ya. Dile pena. Oh. Ember kata Ayu. Astagfirullah ibu, ibu kok nemen ya dek ya, ya caya bu.